Padang bulan bebarengan rembulane motong aku yo kangen karo priyayi kene ah. Lho. Tanggapan ngene bolak-balik are. Tanggapan ngene. Wah, aku bolak-balik ning kene iki. Bolak-balik apa? Lho ancen bolak-balik. Lah nek kowe bolak-balik. Heeh. Wah, telogo tunggal yo 7 ah. Telogo tunggal di 7. Heeh. Piye? Ya kaya piye nek ngurutno piye kowe? Tempel gesik bende waloh lho. Apa? Ora iku malah. Randu traloh. Tempel gesik bende kanu. Ono kare bolak-balik. Ora ya, Pak. Oh, nek ora apa? Ape ping pindho iki lho aku. Iki tahun-tahun piro kowe? Ping 16. Iku jadi gendong ah, ya urung dicetak iku ah. Lah iya urung. Mulane wis mula tunggal juga ngerti wae apal ya, Pak. Alane apa? Sing nanggak ya terlalu tok ambane dhewe lagi no ya, Pak ya. Dewe-dewe ya, Pak. Nggih. Halak dak karo apa-apa, Pak? Iya wong timbangane ngedes ya. Engko karek nyelepno ah. Iya Mas Angga. Timbangane aku maca ngedes sedina nguput ya nek kaya 120. Heeh. Bayaran piro? Tak kacek sithik apa? 5.000. Mulai ya heeh, Pak. Panggilan yang masyarakat ini wah nek ketoprak jane tanggapan sepele ya, Pak. Kalah karo tanggapan liyane. Tanggapan apa, Pak? Sing liwat mang ya, Pak. Nek sono liwat ana penontone. Heeh.
Lah nek toprak ngene iki bakul ngene iki tok. Anane sitok yo ora nanggone bunden dodol pot es sitok ya ancen ora ana musae are lho toprak ndek iki 7 lho Pak 7 nggon lho kowe ora ana musuhe lah ya dhewean niku mangan mergo dhewean ora ana musae disiki lah iya siji sitok malah bengi nimbang nang desa ning desa alhamdulillah sing nonton rame ora karuan rame ya Pak rame heeh akeh tenan akeh penontone Pak akeh sing do mulai kok bahas dek bengi kowe iku wong edan didelok wong edan sitok ya wis bersyukur ndi enak itu iki matur suwun ya Pak matur suwun dongakno piyai kene iki agem masyarakat Traloh heeh Dukuh Traloh desane Pak desa Tlaga Tunggal desa Tlaga Tunggal Dukuhe Traloh mugi-mugi warga mriki diparingi sehat walafiat panjang umur kathah rejekine tandurane ijo royo-royo lan lumintu selamat nggih sehat waras ora ana alangan sawiji apa-apa heeh aku majane ora ketekok kowe ora sida nang kene aku mah lah nek ora sida purek kowe ora sida ndagelno kene lho kowe purek lho aku nang pasar pendengan geger lho wong kok iso senenganem geger tukaran nek ora geger ya tukaran leren nang pasar pendengan heeh lho diarani kenek saenane lha ning ngarani piye aku duduki kenek bis kok didudingi boyo lah aku kok darani boyo iku piye ya Pak lho kok piye-piye lah iku kowe nganu ya Pak ora kok didarani boyo lah piye kowe dijak ning Surabaya lho aku ape netral aku ape netral kok dijak ning Surabaya kuwi apa ya maksude iki lho Pak kowe iki kok ora ngono kowe iki dijak numpak bis lah aku nggawa motor kalau motor kamu Pak sapa piye ya nek jelasno wong tuwa kok susah ya Pak kowe ku kok ora diarani boyo Pak kowe ditawani bis ngenyek lha kek ngenyek iku ngenyek wong ditawani bis motor ejek kredit motor motor ejek kredit tawani bis wong tuwa apa wong nom kowe iku dijak ning Surabaya ya aku ape netral ora ngono kowe iku lha apa kok tekan pasar pentungan ngono iki lho kok lapo gak liwate kono liwate kono aku leren ndeno anu dan gembes banem gembes oh nek banem gembes dak ditambal nggak Pak alah menapa ora buka kula tengene ora buka do tutup kabeh tutup kabeh nek tambal bane ora buka dak carane ya tukokno ban bayarane lagi iki nang nang kene kok yo durung duwe dhuwit oke ora ndek dhuwit ora duwe dhuwit nek ora ndek dhuwit dak takok Mas Plondo apa lah piye takok aku tak dudoi carane carane montor mdol nggo tuku ban motor udah tak kanggo tuku ban iya wong jare ra ndek dhuwit kowe ku kanca ra CS biasa ane ra CS gene wong di WA yo kendang siji heeh di bel yo memanggil lu maksud piye ya ora ana maksude ya Pak kowe dak roh ket ndek bengi ya lah piye paketanku entek besok nek paketan tak iku tukokno paketan lho tukokno paketan ya oh bayarane lagi iki wis kalah ndek iki kalah 600 are lah terus ya ora ndek dhuwit goblok ku carane carane piye tak dono carane carane HP ndol itu ku paketan lha tak isekno apa lho iki sak nebar ku gembes mana wong kok salah-salahan tak sewambuk kok malah oh wong omongan kok ngono ku piye iki acara sedekah bumi ya sedekah bumi sedekah bumi yo ana singkatane ya ono Pak singkatane piye le sedekah bumi so setahun sepisan bumine dibancaki iya setahun pisan bumine dibancaki heeh nah de dengan
ikhlas warga Traloh mriki oleh mbayar iuran utawa urunan. Urunan apa ini? Urunan nggih, Bu. Ora. Nggih. Ora. Mosok ora le, Pak. Urunan, Bu. Urunan iki lho urunan. Urunane semenenane iki karek delok-delok kok. Dak padha ae urunan apa? Kok iya ya pengenane. Masa ana kok tarik iki. Ya ora mosok ndelok ngene iki kok mbok narik-narikane ndek inyi ya. Lah iya wis pengenane. Emang de. Kah barokah oleh bayar iuran. Barokah kanggo warga Traloh. Wah. Gue belum mati ketoprak. Gue nanggap ketoprak. Yes. Sedina suwangi niput dalam acara Sedekah bumi. ajak iki ajak Jawa. Rokoke ra roh kowe. Apa? Mbah aku rung tuk. Tak sambut. Lah wis entuk. Godang garam surya. Godang garam Surya. Masam podo-podo karo kabumi kono. Lah kono gene. Kono paling ngederak aku ya. Apa? Senori. Senor matangga. Iku mang singkah. Singkah, Pak. Lah nek Butuhe mung hiburan. butuhe mau hiburan. Contone ketoprak siswa budaya. Misale ketoprak siswa budaya. Son horeg. Ana tek apa orjenan campur sari dangdut apa wae sing wujud tontonan. Yo nek iso yo ketoprak ayah. Ana ketoprak son horeg lah apa. Tanggapan campur sari lah apa. Yo nanggap son horeg, yo nanggap ketoprak. Sing penting ketoprak ketoprak tanggapake lah apa. ya ngapa merenges apa? Lah iya, kula didonga-donga kiai kene sehat. Panjang umur nandur kasil, nandur sukses ben anggere taun nanggap ketoprak. Amin. Yo, mara tuang yo melu rapake wae. Ana ora ditanggap kiai kene lah. Kena. Kaco. Ya ora aku tok sing kaco ah. Lah sapa? Kowe yo pelok kaco. Lah iya aku barang. Ngomong iso. Wis iki mang ayo gabya. Pak. Desa Traloh, Mas Jodok di Penggal. Alah, penggale dibacok kek iki lho. Dipanggil. Lah yang niku panggil menyanyi. Oh, menyanyi berkiai kene. Priai Traloh. Monggo Mas Dodok kula aturi minggah sasana panggung. Ngono ya. Lho. Ora wis heeh apane? Somben ketoprak akan mobil. Piye? Toprake sondane tak kon njokno aja nanggap. Ngenggokno pareng iki. Adepno rene lho ngene ta kok. Lah terus sing ndelok Mbah Wo tok ngono. Yo ora. Iya ya, piye ra iso. Adepno rene. Madhep rene. Lah nek ndelok kok ndi? Ya kok kene. Lah omahe lho. Omah tok kono kok. Wah, ya sacek-sacek panas. Panas lah ya awakmu wis sireng ngono lho. Kena. Pripatku anggere nang sini terus ngerti wong terus kaya kowe terus loro. Nek ndelok atusan abang malah cetok. Duit tok we. Alhamdulillah kepanggih malih kalih warga Traloh. Nggih walah pun koyok sedulur kalih siswa budaya Pak nggih. Setiap tahun ditimbali wonten mriki. Muga-muga tahun ngajeng ditimbali melih nggih. Pokoke tetep seduluran selawase aja nganti pegat kalih siswa budaya. Amin. Didongake mugi-mugi masyarakat Traloh gemah ripah lo jinawi. Amin. Panen mbakone. Oh, Bako bas kene. Iya. Tak kira tak tanduran-tanduran tak ngono. Pari maksude. Heeh, panene melimpah ruah. Ana bako. Kan duwe bako apa ora? Panen kene mbako ya. Ora nak digawani mbako. Lho sapa sing digawani? Yo, ketoprak. Ora. Kok digawani iku? Ya biasane nak wong nanggap ketoprak digawe niku ora bakal pentol. Pentol. Bakal es gawane es. Heeh. Nah kene yo
Petanine mbako napa digawani mbako? Ya ora. Ya ora digawani mbako apa? Kan kita udah punya mbako sendiri-sendiri. Loh. Masa iya? Iya. Kowe duwe mbako piye? Mbako, Bos. Wong mbako sak jumput ate kandakno. Penting duwe. Tambah dina tambah bahagia. Amin. Tambah minggu tambah rahayu. Tambah sasi tambah kata rezeki. Amin. Mundak tahun sansaya tambah rukun. Amin. Mundak Windu. sangsaya tambah cantik lan ayu-ayu. Tambah abad. Abad. Tambah sregep salat. Tambah saos karo sambel. Badokan bloko. Kok no tambah saus. Urung sarapan, Bos. Lah engko bar iki sarapan. Sap-sap. Kembang ya, Bos. Rembang cedak engko. Ya. Niki ngersake lagu napa, Bu? Dangdut napa campur sari? Campur sari. Ibuke campur sari, Mak. Heeh. Sing gayeng yuk diaturi. Sari mak mbok takoki campur sari mak le mlantuk kebanteran. Piye? Banget semangatnya. Diaturi. Diaturi gubuk asmara Mas Lisin yuk. Spesial kagem ibu-ibuke. Diaturi gubuk asmara. Nggih. Campur sarinan. Iki audine apa iki? Coba tanya. Soundnya apa, Mas? MBR Audio. MBR. Monggo Mas Lisin. Diaturi gubuk asmara. Nggih. Alon-alon waton kelakon. Gremet-gremet. Aton selamet. Ya. Spesial lagu buat panjenengan semua. Sesuai budaya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot apotek ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita datan wengi nganti jagat rina catetan sajroning ati datan luntur saya meraati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara siswa budaya MBR Audio spesial kagem Bapak Ibu keluarga Terawang sedaya kemawon.
bak cerita datan wengi nganti jagat rino catetan satroning ati datan luntur saya merati saya merati aku kowe dadi karo